Ya iya dia. Aku mau tamasya keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Kereta tak berkuda, becak, tolong saya. Lihat kebun kudik penuh dengan bunga dek. Ada yang putih dek dan ada yang merah dek. Setiap hari dek ku siram semua dek. Mawar melati kencana katon wingko dados. Kencana katon wingko. Mas Tugi juragane kayu jati Cilengsi. Munggah dek. Seragen ya. Jenengan nyanyi saat ini kita memangke. Mas Tugi ya? Mas Tugi Bapakku kok kayak bapakku. Aku mau ki pangkling. Loh, kok Pak Dirgo saiki kok ganteng men. Nanggap kaya bolak-balik kok pindo. Kowe nek wis ngomong Pak Tugi gangguan berarti kowe kena CB Pak Tugi tenan. Apa ya ngono? Berarti aku sudah terhipnotis. Ora terhipnotis katarak. Kok katarak loh? Kayak ki main buri kandhane kok. Cinta ditolak Tugi ya. Biasane ki nek wis alam-alam ganteng ki mamak trucut ngono lho. Apa dadak via M-Banking. Joget-joget sik, Pak. Joget-joget. Ayo. Karo mesti joget ke bogel mania ke. Pak, maju kene. Ayo ndang rene Om. Biasane kendel we reko-reko alim. Ketoke karena urung panas. Oh, mergo enek bojone, enek bojone. Bojone sing ndi? Bojone sing ndi? Enek. Oh, di antara ini. Wah, jangan-jangan Mbak Kani iki. Curiga aku. Mbak, kemajuan. Iki nih lho. Orang apa nih? Ket luwih dawa iki. Apa itu? Ayo tekan ngendi ke mau? Nak rewang ya. Tak rewang. Slow. Nanging Sri Rama
asmara Kayak Mas khusus Medi. kanggo sing wong Hongkong. Nggih. Mas Medi napa? Telingsingan. Telingsingan. Sakukuh mawon. Kemajuan biasanya garbane wong liya. Starcell. Esek-esek. Loro asmara terus telingsingan. Telingsingan. Nggih. Siap. Nah. Tak rewangi kalau Dadi aku ngedon Mbak Wanan. Lah kenapa? Terima tak puandeng ngene tok ae kok. Tetek aku. Gurung ngene lho jane. Biasanya Bang Mbak Kani. Oh, terus dadi aku sing ngene. Delok sih. Loh, kandhani kan. Yo cemburu to. Mbokmu cemburu mbokmu. Bablaske loro asmara, Dik. Hengki. Aduh. Kok Hengki to? Hengki ra melu kok. Piye to jane no? Masa Sep, aku lek dingoneke aku mulih. Aku mulih tenan. Aku lek dadi Mas Sep gak trimo aku. Muduna minggat to kowe. Gak trimo aku. Hei, guyon-guyon Asep. Esek-esek. Masa Sep, mulih oleh aku gak trimo. Wong jenenge wae Asep diceluk Hengki. Aja kaya ngono. Gak apa-apa. Apa? Gak apa-apa. Engko lek kowe mulai tak telepon ke Om Landa. Aja rasane piye. Tenan, kowe mulai tak telepon ke Om Landa. Aku duwe nomere. Aja ngono. Sangkutane karo aku piye urusane? Wes sik to. Iki ada apa? Iki awake dhewe wis kasbon to wonge. Wis kasbon. Iki potong. Ya padha wae kowe kene ngendi-ngendi kok gaweanmu. Ini ada apa dengan Landa? Aku kok ketinggalan. Alah engko tak ceritani. Tenan ya? Oh, kowe kira ngerti. Ada apa? Oh iya kah? Oh astagfirullahaladzim. Yuk, terus ke. Nano. Barang sampun. Piye. Oh ya. Ayo. Nano. Mana di mana anak kambing saya. Loro asmara. Spesial juragane kayu jati Cilengsi. Mas Tugi. Keol tak kedil. Teri.
Wedi kowe karo Pak Tugiono. Iya. Aku karo Pak Tugiono toh? Esek-esek. Ya udah, Padi sama Bapak, aku aja Padi ya. Neng bapak mah sayang aku. Ini gimana sih? Katanya sama itu, sama Iya, sama dari sama karo Mas Mas Medi. Medi. Tenan, tenan. Ayo, tenan. Ya aja ngono. Terus wedi. Tenan. Ayo. Aduh, nganteni. Mergo eling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani rasa kangenku. Sembah nuwun Pak Tugio. Sampun ngatur Bapak. Mas Medi. Mas Medi. Yo, para tresno. Eh, Asik. sepot malah. Ayo yo. Paica yang ngasih tahu mesti. Kelingan manis esemu, saya bisa ngeluluhke atiku. Rina wengi ra bisa turu, mung kelingan esem lan goyongmu. Dek Yati, teri-teri. Mikir jagana nganti salawase. Tresno iki ra bisa-bisa nadyan aku ning kene papane. Aku ki pripun? nyawang pipimu dadi lali, Dik. Alah. Rambutmu murak-marik tenan kok ya iki. Iki mergone anu Ayo. Gil, anginnya sepoi-sepoi. Estu Mbak Inis lho aku beneki rambut masa aku beneki liyane lho edan apa piye? Mboten pareng. Sari ning Hongkong wis suwe. Mang Mas Sari lagi ke Taiwan. Suwe tak kon ning Taiwan kuwi. Nano yo. Iki dilebokke saiki ta. Lebokke saiki Dik alon-alon. Oke, baik. Pamut Sapa solo bubuk tumpuk aku tetep Asopo Ora tresno Mas Dwi sine bergoyang Mas Dwi. Tak keol tak kendel-kendel. Kowe monggo wae. Masih bersama Pasar Pemerintah Indonesia. Yen nyawang manis esemu wong ayu, saya bisa ngeluluhke atiku. Walah Dek Yati. Rina wengi ra bisa turu, mung kelingan esem lan guyungmu. Solo
iki tak titipke sekop-sekop jaganan nggih nanti saklawase disekop-sekop terus mau iki ra bisa disekop-sekop nadyan adro ning kono papane disekop-sekop Campur sari mara tresnoi gayeng ya, Mas. gayeng pimpinane sing ibot tok Oh iya Hengki. jane aku biyen diambil alih Iki. Ya. Mas Hengki saiki kemajuan kok iso mimpin bareng. Hengki mbahmu disko kuwi Lah mau sing nyebut Hengki sapa? bocah wetenge kaya ngono kok Hengki wetenge apa gedhe ngono kuwi Oh berarti Cik Asep ta iki? gajah modot Gajah motor. Pokoke gede kowe nek telane apik nek bengi Kuwi ta? yo dilebokke nano Na. tenanan iki kok rambutku merak-marik dedek iki Pak Dipur pengen kene maju ki yo MC kondang kok bayar tenan pikirmu kowe ngerti porane sing mumet iki penyanyi kaya meneh bagiane pira-pira iki slow artisnya Merauke Yati Bogelwati semoga samawa Wis malih ta. Yo. Ayo ndang digayengke mara tresna campur sarine iki apa nyanyine Mas Bogel MC-ne mundur maju Roro Jonggrang
padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti parto dewa lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe adi sekti Pandawasa Rara Jonggrang manut sun pundhut garwa Iya bener, aku terkipir sandi sewu sewangi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti matur sunuwun. matur suwun Mas Bogel ya lah iya Soale ngono aku ning kono cilik. Beksan tayub sinarengan para tresna Sukawati sini kuyung alkalin audi semundang cerah foto ugi Ambon Jenderal Indonesia Tuban Oh Tuban. Kayune jati. Ayo. slow lo lo ha lo ya la la monggo Mas Tugi Mbak Lastri Mas Nisa Mbak Nisa Mas Adi Mas Wakil Prasetyo Hananto
pepareng katur menggah Sri Huning lumantar kadang Mara Tresna Suka Wati kadung tresna to yo spesial saya pindah urung. Tangane iku. Aku ajar operator iki lho, Mbak. Salah saiki bareng kene nyanyi berarti anak dhewe ngono. Ya wis. Pacaane sarwa asih coba. Oh iya, terima
Lho, Mama, delok ono ke Om Bogel ke lagi ada Selingkuh, foto-foto ke. selingkuh, Lho, Mak, Bogel, delok ono, Mak. selingkuh, ha. Mak, delok ono Om Bogel Bojomu ke, mak, bojomu mak. Lho, tenan to. Selingkuh mak, bojomu mak. Ke, cekel HP anyar ke, Mak. Ke ditukokne karo anu ke mesti Mak genah ke delono. Ah, Rupane koyo bojo koyo ngono ya, tak buak. Kandhane. Selingkuh mak, tuh jedek wedok-wedok kok mak. Mak. Tuh tidur di luar nanti ya, Om Bogel ya. Lho, delok ono. Lho, Dengerin. lho. Tidur di luar. Loh ya toh. Loh. Kandhani kok. Wis ning aku wae ya ki. Dah. Pacaan resan asli coba. Terima kasih banyak Mas Adi.
Di belakang aja nanti ya. Kok sik Mbak Kani lah, bener banget loh. Kenapa Kani? Baleni sik, Kenapa? Itu kena bertapa. Oh, bertapa atau kupu-kupu? Oh. Apa? Kowe iki udah kupu-kupu nyage, udah kupu-kupu. Apanya? Helikopter. Yo, BCI bergoyang. Asik. Oke. Dirakir maju. Wayahe ngopo? HE no. Iki HE to. Ben ora ngantuk ngono. Masa ora ene? Masa to? Ayo.
Pacet jadi tukang syuting hari ini. Wah, tenane golek Dudut, isak. dudut, dudut. Iso. Cair-cair, matur sembah nuwun. Yo.
Nenek salah ngapunten nggih Mas Panja. Mboten napa-napa. Niki Mas Asep betul Mas Landa. Kleru terus. Oh tak kira Landa. Tak rewangi pati geni. Priye karepen lulu atine. Aku ora bakal bali mung sliramu nyong tak enteni. Sing ora mripate lala lala awe awe kaku karo so atiku yen anyawan esem lan guyumu. Aku kesanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhong gayo lintang. Tak rewangi pati geni pabriye karepe lulu atine. Aku ora bakal mung sliramu priya Nggih. matur sembah nuwun. Nalikane kowe ninggalke aku brebes nili rasane ana batinku arep mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane madeg ning gulu. Terus nembangi ciporagaku, ojo gawe bingung rasane pikirku. Godhok telo bisa kena kanggo
semum. Meleh, Mbah. Manisnya sidora, Mbah. Ya, Mbah? Tak ganti ragi lah. Ya, oke. Matur sembah nuwun. Ben sikile gak ayak, ben gak asam urat. Ya, ayo Mbak Ragil, ayo. Mbah, Nah, niki Mbah Wi kadang-kadang saking streaming mirsani lumantar YouTube. Bilih Mbah Wi nek nembang ampun mungkuri kamera. Gak apa-apa. Diwiteni. Yo Ben. Sesuk aku mau. Monggo Mbah Wi. Hati-hati perawan iki. kene wis jinak kaya. Ya Mbah kene lho Mbah. Nah ngenten niki ya ampun, ketok gantenge lho Mbah. Iya ta? Takut ada sing pengen lho, Gil. Ya lho, ngono kae aja suwe-suwe nang gandeng aku. Iki langsung sampai sold out lho Mbah. Ayo Masih. Dedek Asep, ya ampun. Ayo. Monggo Mbah Wi. Jan. Tenang, wis tenang kene. Nah, ngenten iki to. Iya. Wes engko tak paran rono. Sing penting diudut ya. Oke, baik. Ayo monggo Masih. Yo. Mbah
Nah, ngene. Yo, ya. Ayo. Jos.
Asep, Masya Allah, Masya Allah. Pak De Pur. Ayo Pak De. Pak De, monggo. Monggo Mas Fendi. Artomoro bergoyang. WEE. Mas Fendi monggo. Monggo Pak De. Yo.
Yogo, Mas Eno, Mas Adi, Mbak Susi, monggo keluarga besar Sragen juga triyen. Monggo Pak Sultan, Mbak Indah, Mas Yatno, Bu Desri, asih. Monggo Pak Sultan. Sragen iki piyanget Salaman dulu. munggah ning pucuk gunung dhuwur-dhuwur piyanget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya
blas ninggal katresnan monggo bola cokeng mesti cokeng nyawiji kadang-kadang para tresna monggo Mas Tugi se Pak Priyono. Priyono. tak gendong kemana-mana Masuk Pak Di. Nangis sajroning ati.
tunggu lagunya. Oh nggih. Pripun? Gantosan. Lho gantosan mbok meleh, Oh. wong panggih. Pripun? Nambah lagi. Kangen ning ati. Nggih. Oh. Kangen kali sinten Pak De? Kangen kali sinten? Karo sing ning adoh. Alah, alah sing cerak weneng kok adoh. Kangen di hati siapa Bude? Kangen sama Bude ya? Nggih, kangen ning ati Mas Asep. Oh nggih, Pak Tri nggih. Sembah nuwun, Pak. Oke. Tak kasih duit sayang. Ya. Spesial Bude Sulastri. Ya. Sama Mbak E yang cantik ini mau nyanyi. Pak Rudiono. Pripun Bude? Oh, mbaknya manten. Bapaknya manten ya? Kakaknya. Masuk Pak De. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Agendong mana? wong ayu bebujanku ati susah mong kangen siramu mana di mana anak kambing sayang Rino wengi tak ati-ati kowe bali Masak rasa kangen rapi somari yo mung sira Kangen bisa nambani Aja semelang wong bagus Tresnaku iki ra bisa layu Ras aku bali bisa sumanggih ana ing sisihmu ya Pak Dukia cabut Pak De. kuwi wene kangene ati pun kula tambah Oke, spesial Bude Wiwin yang ada di sana. ayo iya ayo Esek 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 esek. Moro tresno. sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Tak endang mata-mata. nanti lali toh Hati susah. mau kangen sliramu tak gendong kemana-mana Bagus kau terus aku. kering-kering Awak nyutrah rapi saturo bawayanganmu gleridu atiku Rino wengi tak ati-ati ati susah munggun cepet
Sampun nggih Bu Wiwin. Iki kok gembrek. Dik Srikani. Dibablaske lewung dulur kula nang sing ngersake. Bu Wiwin, Starsel, Wanti, Gayeng dhewe. Grandong, Ayo. Sang. Monggo. Mas Meti ayo to, Mas. Bablas kliwong. Bablaske lewung diasep. Anggoro sumbah. Budi Tarni. Buk tumpuk. Aku bali bisa sumandeng ana ing sisihku. Liwong Mbak Sri, spesial. Liwong spesial nganggo sapa, Liwong. Mas? Keluarga besar Sragen. Keluarga besar Sragen monggo perapat-perapat. Mas monggo mriki. Mbak Dwi. Asik. Mbak Dwi. Bude Wiwin. Bu Sulastri. Mas Meti. Ayo to. Gek joget kene lho. Dadi lewong atiku. Ali-ali. Nalikane sepisan ketemu. Wong ayu Ati. rinten siang dalu. Kinurban cirangga. Undang rasa. Tumete sing kalbu. Makasih lirku yai segoro datang iso luluke atimu. Masuk Pak Di. Suwe nggonku ngenteni Tuhan ucap tak gendong anak-anak bisa Iki kok malah saya kurang lagi. Ayo. Piye sakjane endi iki? Wah wis ora semangat meneh kita capek. Sabtu pagi